Ayo milih 250 ya tanah resikone kuwi kok. Iya yo kok tak wehne kok ora percaya men. Iya kene ngadep rene karo joget ya. Ayo. Yah, oleh vitamin ki. Nah. Ngambunge manut kendangan lho ya. Ya bung. Lho kok cah iki piye to kok ora kendange Rita. Yo. Sumpah wis janji arep sehidup semati mulai ngambung tekan ngerti. Ayo baik ke Palupi. Ora padha. Ayo Mas. Iki terakhir gak ngambung duit hangus. Hangus. 250 ayo. Yo, 1 2 3 ngambung. Ora lan dilemeki. Ora lan dilemeki. Ayo.